大家好，我是印尼闲人。这一集是关于2025年印尼农村的真实生活的第2集影片。在上一集影片的末尾，闲人提到闲人和一个老马正乘着夕阳赶往一个印尼闲人最喜欢的地方，但是我们刚刚抵达，便目睹了令人不堪的一幕。一名年老的村民不知是为了什么原因，正在往河里面抛垃圾。望着河里面尚未飘远的这袋垃圾，闲人甚是惆怅。闲人现在所在的这个地方是索罗河上的一个渡口。虽然在索罗河上已经修建了很多桥梁，可以通行汽车和摩托车，但是一个罗马家所在的村庄离桥很远，所以住在河两岸的村民大多喜欢就近坐渡船过河。Not all voices need sound to be heard. Sasmita wangi jupuk aku mlepuing misteri. 现在是汛期，河里的水位相当的高，时间又是恰逢落日时分，是拍摄河两岸风景和夕阳的绝佳机会。那接下来的11分钟时间里面，为了不打扰大家欣赏美景，闲人暂时停止向大家介绍关于村子里的事情。等大家欣赏完落日之后，闲人和一个罗马准备趁着凉爽的黑夜出去购买一些生活用品。如果有不喜欢落日景色的朋友，可以直接跳到11分钟后进行观看，谢谢。Sasmita wengi ora nate musna, because darkness always leaves traces of light. Langit ora duwe sandhangan menutupi wancine. The emptiness sings louder than words. Wenduk kang durung rampung, takkan denging pangangan. Ora ana janji mung lintang sing katon sepi. Rembulan dadi pandita kanggo rasa kang sumengka. Where do broken dreams go when they fall? Langit iki ora duwe wates kanggo angan. Sing ilang isinya sakit jejak. Silence has a melody that only the lost can hear. Aku mengaku
Apa aku kudu nyuara kanggo dirungokake? Utawa aku cukup dadi angin sing liye. The sky listens even when it doesn't reply. Langit tanpa sandangan dadi panggonan kanggo jiwa. Even the void holds meaning if you choose to see. Tanganmu ora nenggoni apa-apa, nanging hatiku tetap kroso. Aku dadi sadeko, ora duwe papan kanggo ngasuh. Iki ora leleten, nanging kabeh dadi sesandingan. Is your love a shelter or a storm I must survive? Kowe tawar hatiku nanging ora menehi kabar. Aku nyalurake rasa ora ana timbal balik. Love is a question I keep answering wrong, nanging kowe isih dadi pikiranku saben suruh. Aku ora bakal ngerti reka kang kowe gawe, nanging aku tetep mlaku senajan dalan iki atos. Rasane kaya rangkul kembang mawar sing duri. Brain becomes beauty when love takes its shape. Apa kabeh iki mung dadi banyu kang milih tanpa tujuan? Even broken promises carry the weight of love. Even broken promises carry the weight of love. Banyu ora nate protes
kekuatan ing saben celah aku lebulan gawa uripanya kahanan dadi guru lan aku sinau dadi luwih flexible. Flowing doesn't mean you're weak, it means you adapt. Apa wae iki cukup kanggo nanggung atiku, nanging aku bakal lari sanajan diwatesi. Even chains can't stop the river from carving past. Aku ora bakal ngelawan, nanging aku ora bakal kalah. Banyu iki ora nate ilang, mung dadi wujud liyane. We become what we must to keep surviving. Banyu iki ora nate ilang, mung dadi wujud liyane. We become what we must to keep surviving. Langit ora duwe sandangan, mung nutupi wansine. The emptiness sings louder than words. Windu kang durung rampung takkan dengking pang. 那好，闲人又回来了。爪哇的黑夜总是来得又快又猛，前5分钟还有落日的余光，后5分钟就已经黑得伸手不见五指。闲人和一个罗马在村里的饮料摊前喝了2杯冰橘汁之后，就马上动身出发，前往村子所在的乡镇。Where do broken dreams go? 闲人和一个罗马回村之前，虽然已经在城里采购了一些物资，但是总是百密一疏，总是会有忘记购买或者是买少了的东西。村子里有几家售卖生活用品的小店，但是商品种类很少，所以闲人和一个罗马想去5公里之外的乡镇上看看。村庄通往乡镇的道路是一条水泥马路，约有1条半的标准车道的宽度，路况并不太好。其实每年政府都有修缮此道路的资金预算，但是每年大概率都会被层层的贪污掉，所以路况每年都是越来越烂。只要这条路还没有烂到实在不能通行的程度，大概率是不会有人来给这条路哪怕是填补1块石子。乡镇上最大的商店是一家印度玛丽便利店。印度玛丽是印尼最大最知名的连锁商店，镇上这家分店基本上和城里普通的印度玛丽差不多，除了没有生鲜蔬果之外，其他的商品一应俱全，基本上可以满足周边村民的需求。
镇上除了那间印度马瑞之外，也有几间本地人经营的小型商店。小型商店里售卖的商品更为简单，主要就是一些米面食品、速溶饮料和烟草。Lelampangan lintang ukir cita tanpa tinta Aku ngadeg ing rembulan 商店马路对面的独立纪念日庆祝活动还未开始，商店的主人在今天的最后一位客人伊格罗玛离开之后，也决定结束一天的工作。Silence speaks louder than words ever could 闲人和伊格罗玛回村之时，天色已经变得更为黑暗。其实现在才晚上的7点左右，但是这条乡间马路上已经黑得和半夜无异。沿路经过的一家瓦隆科比，坐满了刚刚结束一天劳作的农民们。沿路满载着稻谷的卡车，正准备离开，前往粮商的库房。Sa pendalam ing petang duwe pituduh Nanging mung sing wani kang bisa mangerteni The unknown is only frightening when left unexplored Sasmita wengi 闲人想趁着爪哇夜晚的凉爽时刻，在村里走一走，所以闲人在村口便和伊格罗玛分别，让他骑着摩托车先回家。闲人则是准备步行通过这个爪哇村落如迷宫般的街巷。伊格罗玛家所在的村庄是一个纯穆斯林村庄，这在印尼爪哇东部是比较常见的。在爪哇东部，信奉伊斯兰教以外宗教的印尼人大多居住在城市和乡镇，譬如在泗水和马朗城，天主教、基督教的教堂随处可见，百年甚至几百年历史的佛寺和道观林立。而在爪哇东部广阔的农村地区，可能接近100%的人口都是穆斯林，这一点和印尼的爪哇中部地区略有不同。闲人也曾经游历于印尼爪哇中部各地。爪哇中部虽然也是以穆斯林人口为主，但是非穆斯林印尼人也大量的散居于农村。在爪哇中部的农村地区，经常可以见到教堂和清真寺互为邻里，甚至有的家庭内部都有信奉不同的宗教。村子里的独立纪念日庆祝活动还尚未开始，但是闲人在村子里面却已经是越来越找不到方向。闲人感觉已经越走离家越近，但又似乎是越走离家越远。大家好，我是印尼闲人，谢谢大家的观看，再见。Some scars heal but never truly fade Candaglan suwe tutu soal jarak nanging rasa Aku ora ngerti opo iki berkau tawalakna
Cendawan suwe